Apa tunjuk? Hei, hei. Awas, guys. Gede tuh orang, gede tuh cilik guys. Gua abon guys. Jambal guys, babon ya guys. Ush. Lo pecok tuh orang awang ya. Wih, perlawanan nih guys. Mantap guys. Wah, digong ngalor. Lunyu. Nanti lah petuk eh. Walah, oh babon guys. Nggak peda tuh. Apa tunjuk? Hei, hei, hei. Tenang toh, hei. Tenang toh. Nanti, nanti, nanti. Awas guys. Langi, langi. Bisa ngangit ora. Tenang to. Selamat guys, guys. Pecok ayo pecok. Si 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 si. Besar guys, ikannya guys. Lunyu we. Asem. Sek sek sek. Mas, teman. Tarik. Aja tarik, pedot lo. Mas, gak usah melok, gak usah melok, Mas. Rangku pecok. Lunyu lunyu. Babon guys. Selamat ya. Selamat ya. Selamat bisa ngelangi. Rasa ngelangi gak ya. Iya. Iya. Dredek ya sampean. Aku sampe dredek, aku tau kaya sampean. Ini lo pahit teko iya, yo. Lho sak urunge kan aku wis tak omong yo di sampean iki ilu. Baju saicek. Kaya lunyu. Aku mergo tau kaya sampean ono kuwi ning kene metu keliwat ndalku mbleset. Wah kilo kene. Aku sama kali sama